Sidqul mahabbati utawi jujure cinta maring Allah, jujure kecintaan iku fi thalathi khisalin ing dalem telu pira-pira tingkah. Indikator cinta sejati niku saged ditingali saking 3 perkawis. Ayah taro yen to milih sapa wong kalamah habibihi ing dawuhe kekasih wong. Alang kalami wawi ngalahaken ing atase ucapane liyane kekasih.
lebih memilih ucapan kekasih, mempercayai ucapan sang kekasih daripada orang lain. Wa yakhtaru lan milih sapa wong mujalasata habibihi ing lelungguhan kekasihe wong ala mujalasati wabihi ngalahaken lelungguhan marang liyane kekasih. Lebih memilih jagongan karo sang kekasih tinimbang jagongan karo wong liya. Nomor 3 wa yakhtaru lan milih sapa wong ridho habibihi ing ridane kekasih wong ala ridho wabihi ngalahaken ridhone liyane kekasih. Ini ku luwih milih kerelaan mareme atine kekasih tinimbang mareme atine wong liya. Mergo kaidahe fa inaman krono satemene wong idza ahabba syai'an nalikane demen sapa wong syai'an ing suci fa wa mengkote man iku abdu dadi kawulane syai'. Barang siapa yang mencintai sesuatu, maka dia akan menjadi budaknya sesuatu tersebut. Tenlintune kaidah barang siapa yang mencintai sesuatu atau seseorang, maka dia akan sering menyebut sesuatu atau seseorang tersebut. Niku tengeran-tengeran umum. Wa qala lan dawu sapa Yahya bin Mu'ad, wa mithqalu khardalatin utawi sak bobote biji sawi cilik-cilik min hubbillahi saking cinta Allah iku ahabba luwih didemeni ilaya mungguhe ingsun aku oleh kumanan cintai Allah sak biji sawi litek iku luwih tak senengi min ibadati sabaina sanatan tinimbang iso ngibadah 70 tahun. Niki tasih hubungannya kali kolomben masalah cinta, masalah kecintaan. Kolomben dawe Sufyan bin Uyainah. Nek demen Allah niku berarti kudu demen sinten mawon sing didemeni Allah. Kita cinta Allah, kita mencintai sing dicintai oleh Allah. Toh nek kita mencintai Allah berarti kita mencintai nopo mawon sing dicintai Allah. Allah cinta teng sinten, kita dicinta teng niku. Allah cinta teng nopo, kita dicinta teng barang niku. Allah cinta teng nopo satu keadaan, kita dicinta teng niku. Nah, pokoknya cinta kita itu diserasikan atau diselaraskan kali cintai Allah. Niku nek pancen cintai orientasine, fokuse tujuane cinta tenggene Allah. Lah cara ngerine iki kangge biji awake dhewe-dhewe, boten kangge biji wong liya. Kangge biji aku iki ngaku cinta Allah. Kabeh wong muslim ditaku cinta Allah, cinta Allah. Ana wong muslim kok ngaku ra cinta Allah, murtad sama niku. Maka ucapan utawa pengakuan cinta Allah niku tengere teng kita niku 3. Nggih niku luwih milih percaya nyekeli medomani dawuh Allah sing kita tresnani tinimbang omongane wong liya. Allah perintah wae jamaah adzan niku timbalane muadzin apa timbalane Allah sejatose? Allah sedang muadzin kan melaksanakan perintah. Muadzin kan guru melaksanakan perintah. Sejatose niku timbalane Allah. Ayo dan sholat hayya alas sholat. Nah kita nek cinta Allah ya nggih labbaik la haula wala quwwata. Nggih sendika dawuh kan. Nah makane haji niku kan kita ngucapno labbaik Allahumma labbaik sendika mergo kita nuruti timbalane Allah. Ayo sing iso haji dan haji sing iso umroh dan umroh ditimbali Allah. Kabeh oleh panggilan Allah mboten namung sing sugih. Timbalan Allah niku rata, kantun kita ketimbalan mboten. Kita rumangsa ditimbali napa mboten. Pun nek pancen kita
nganggep Allah iku sang kekasih sing nomor 1, maka mestine kita luwih kumandel, luwih milih dawuhe timbalane Allah timbang omongane wong liya. Allahu Akbar, tumbas, ayo. Milih Allahu Akbar napa wong ngedoli wong tumbas? Kulo badhe pulaan, ngomong ngono bisa. Kulo dorong yo. Waduh iki. Nah, iki cinta kita iki diuji niku, Pak. Mboten usah delok wong liya iki, delok awake dhewe. Tugas dibel karo bose. Pimpin tulisane nang HP ku kan nek ditelepon kan tulisane nggih. Enten panggilane, iki panggilane sapa? Sing nebus bos besar. Tulisane nang HP. Terus kali Allahu Akbar. Nah itu dia. Apa diangkat karo laku. Oh, Masya Allah. Ujian tenan itu. Ujian milih. Jenenge milih salah siji mboten saged loro. Oh iya nak kalah milih kok loro. Jenengan saged salat karo HP-an. Mboten milih mesti salah siji. Karek endi sing menang. Nggih, dipun ngangkat telepon riyen terus tak semayani ben bose gak lara ati. Tapi wis salat kepikiran mboten. Duh, opo mang mahas opo iki ngekeki gawe kan napa kapekeki bonus iki. Ah niku diuji tenan. Nek pancen dawuh Allah tertuang ten pundi kuat. Dawuh Allah niku enten sing kauniyah, enten sing qauliyah atau enten sing tersirat, enten sing tersurat. Dawuh Allah sing tersurat niku ten syariat Islam, ten Al-Qur'an, sunnah Kanjeng Nabi itu termasuk dawuh Allah. Dawuh Kanjeng Nabi, tindak lampah Kanjeng Nabi, sunnah Kanjeng Nabi niku kan saking wahyu. Wahyu itu saking Allah. Cuma implementasine gambar bentuke niku gambare Nabi. Cuma niku kan pengejawantahan dari dawuh Allah dari wahyunya Allah. Jadi dari Quran, dari hadis niku sama-sama dari Allah, tidak mungkin ada pertentangan. Wes niku. Terus niku sing tersurat, sing iso diwaca teng Quran, iso dipelajari teng hadis-hadis Kanjeng Nabi. Enten malih dawuh Allah sing tersirat teng kauniyah, teng alam semesta. Maka iki kados kejadian baru-baru niki sing kalau ben teng Aceh teng Sumatera niku kan dawuh Allah ya. Dawuh Allah bahwa Allah menegaskan sapa sing ngrusak alam bakal nampa akibate kerusakan. Wonten mangke akibate balik dhewe-dhewe. Pun lajeng wa yahtara mujalasata habibi. Luweh milih jagongan lelungguhan munajat kalih kekasih tinimbang kalih wong liya. Wis contone salat niku. Salat kalih rewan milih pundi enake. Salat karo nek gak rewan engko dititeni tangga. Engko nek pas aku duwe gawe ra direwani ngono mboten. Kula nanti dikandani wong dukuran ngono Pak. Lah ya tanggoku iku nengerian. Maksude nengeri ya apa? Nek engko wae rewan kok dheke rewan, engko wae duwe gawe ya direwani tanggane. Tapi kok wae rewan kok gak jedus, ya nek wae duwe gawe ditinggal. Ngoten mboten. Nah, balas budi. Wae rewan pas goreng barengan karo Allahu Akbar. Itu goreng. Oh, masyaallah. Rame-ramene wong jago nek ngen kula lho, nek ngen kula lek yang iki mboten enten. Bagi mboten enten. Pro bahas ngen kula. Rame. Mboten benten to. Rame-ramene ngen kula niku nek jago, malah maghrib kok. Wah, maghrib. Wah, maghrib wae adem jedul. Sing adu-adu sing
nek tunjukane ku sakredus iku kan saged kompak. kok yo janjian wae mare mbok yo mau salat sik barbar Pak ora wae lha iku sing duwe gawe biasane nek biasane ngimami malah gak ngimami sing biasane jamaah malah gak jamaah lha ketemu karo gak ketemu kok amplop siji wah iki masyaallah kita dicoba bahasa itu penggawean mawon Pak sami penggawean beberapa perusahaan gitu. Saat ini jangan pun diperjuangkan kali komunitas buruh itu pun diperjuangkan bahwa sedangkan perusahaan pabrik mawon niku kedah menghormati hak-hak beribadah masing-masing pegawai kan wonten. Nek sing muslim lek wae napa timbalan adzan wayahe salat ya kudu diparingi wektu salat. Empun enten adiran resmi saking kementerian nggih. Tapi kadang-kadang perusahaan kan ngitung untung badi, mboten untung rugi, njaluke untung badi. Nek untung rugi gak dulu, njaluke untung badi. Sehingga dia mikir nek umpama gaweku jumlahe wong 1000, sing Islam wong 900 lah katakanlah. Terus dikeki wektu nggo salat, nggo istirahat macam-macam kok sak jam. Wis piro? Nah, iku kelangan piro? Produksi wis kelangan piro? Contoh nek tak sudo setengah jam kan lumayan. Contoh tak sudo 15 menit, masyaallah. Niki ceritane rencana-rencana sing dados TKI ini. Niku nggih nangis-nangis masyaallah. Tapi ya napa maneh? TKI itu sholat itu sampai teng WC. Nggih lho ngapunten nggih ten luar negeri kan mboten ngurus masalah agama ya kan. Agama dianggap urusan pribadi, tidak masuk urusan kontrak kerja, mboten ngurus. Awalnya kerja yang ini, jam ini ya wis bahwa iki ana kewajiban sholat bareng terus orang ngurus. Saestu. Rencana-rencana nonton sing sholat pinggir diesel lumayan ya. Pinggir diesel delik Pak. Nek sholat itu delik. Enten sing sampai sholat itu teng WC karena izine Pak itu teng kamar mandi. Wonane pecah ngono. Nggih nek keponan dipecah. Dadi ke kamar mandi, bos mau ke belakang dulu mau oh iya 5 menit ke waktu Pak. Niku sholat teng kamar mandi nangis ya Allah. Ya ngerti sak jare panggonan najis tapi enten pundi malih mboten saged. Deloke nang jowo. Lha sedelo, lha tapi iki pegawai Pak pikantene mboten Cina. Nah, ngoten nggih. Nang jowo. Nang Jawa kok ada digawe sing dimewaki nang Jawa. Makane kita iki bersyukur alhamdulillah sandal-sandal bose awak dhewe niku kita iku cek iso salat teng musala teng masjid alhamdulillah. Wa yahtarani do habibi lan kita luwih milih ridhone marane kekasihne kekasih kita ini kok Allah tinimbang wong liya. Makanya sampai sing pekerja pekerja diskotik piyambake namun gak ada pendamelan niku satu-satunya. Niku tok satu-satunya. Tugasnya tukang parkir, bukan bersih-bersih ini loh. Bukan nonton itu cleaning service, tapi terpanggilan nonton itu. Terpanggilan diskotik macam-macam. Niku nggih tangisan panggil para yai yo nonton nek kula medal kula boten saged langsung nyambut dan padahal kebutuhan nafkah anak bojo terus mboten enten mandeke nggih tetep sebagai wong Islam yo disarankan konten metu tapi kan tiyang niku butuh usaha butuh tahapan mboten saged langsung tak bersane. Syukur-syukur jadi iso sholat, jadi iso nyekeli syariat Allah. Bukan berarti kita mendolikan mboten ya, aku salah paham. Syariat Islam itu bertahap. Nek mulangi wong bertahap, sampeyan cek sholat tasih Pak Yai. Nek poso cek poso. Wis nang sholat wayahe poso wayahe munajatan Allah donga supaya dikei dalan. Sementara itu dilakoni, tapi atine tetep berontak, ojo sampai marem. Untuk sampai malam kan makin yang konenten pendamelan pancen konenten sing lintune langsung dak metu. Mau niku coba saya itu kita mboten ngrasakaken. Tiap sing nonton ku masyaallah dhewe masalah itu. Nah kita sebagai wong Islam nek saged ya nulung, nek saged ya
nulungke pendamelan sing sae, sing halal, sing panggonane sing kondusif kangge ibadah. Nek saged, lha lek boten saged nggih maringi omong sing sae. Ngojo malah njero neraka kowe. Sak keluargamu neraka kowe dirakan-rakan. Kowe neraka kontrane dhewe. Oh, kita niku dakwah niku sing hikmah, nggih bil hikmah kudu ana hikmah. Syariat nggih dicekeli mboten berarti hikmah itu semua cara syariat mboten. Dikencengi tapi nggih hikmah ditata saestu. Syukur-syukur saged kita bantu. Coba sami ngomong karo juragane, oleh gak metu golek gawean sing liya utawa sami duwe kanca kenalan dikono. Mangke saged kebuka atine. Pun wal maqalatu thaminatu wal arba'un iki ku makalah kang kaping 38 kula cepetno. An Mahab bin Munabih al-Yamani radhiyallahu anhu. Maktubun utawi ana tertulis di Taurat ing dalem kitab Taurat. Al-harisu utawi wong tamak niku wong sing rakus jek urang. Nek digambarno niku tangan tengen wis nyekel, tangan kiwa wis nyekel, cangkem wis maem, wis lagi nyopot, jek njaluk wae kan. Nah niku harus niku ngene nek al-haris fil ibadah boten napa-napa. Nah, nek serakah iki rakus wis serakah. Dadi wis nyekel tangan kiwa, tangan tengen, cangkem yo jek mamah. Jek aku yo sing kok aku, mbak sing kok. Ini jenjang. Sikile banget jenjang masyaallah. Nah, al-haris niki sing dimaksud al-haris niki al-haris fit dunyawiyah nggih dalam urusan harta dunia. Tapi nek ibadah saestu. Wong sing pengen aku salat gak puas nek qobliyah rakaat tak tambahi rakaat sae. Aku gak puas nek poso Rejab nek tanggal 1 tok tak tambahi sae. Nggih. Niki pun asal pinten? Ya alhamdulillah. Ya terus perlu bertanggal 3 dawuh Kanjeng Nabi, meskipun ini hadis dhaif tapi saged dados fadhilul jamaah. Dawuh Kanjeng Nabi, man shoma yauman min Rajab kana kaman shoma sanatan. Sapa wonge nek poso Rejab kok sedina, maka oleh ganjaran kaya poso setahun. Kaya poso setahun. Wa man shoma sab'ata ayyamin, sapa sing poso Rejab kok sampai 7 dina, khuliqat anhu abwabu jahannam, maka pintu-pintu neraka sing 7 niku ditutup kalih Allah. Wa man shoma samania ta'ayyamin, sapa wong kok gelem poso Rejab 8 dina, futihat lahu abwabul jannah, maka lawang-lawang surga sing 8 dibuka. Monggo mlebet saking lawang endi mawon. Wa man shoma asyrata ayyamin, sapa wong poso sampai 10 dina nggih, sapa wong sampai poso 10 dina, maka la yas'al wa syai'an illa Allah, maka nek njaluk apa-apa mesti dituruti kali Allah. Dumene mustajab. Napa maneh tanggal 11 Rejab. Makane nek saged niku kan ya memperbanyak puasa lah. Tenggene ulang Rejab. Nek mboten saged ya 11 dinten. Nek mboten saged ya tanggal 1 kali tanggal 11. Nek mboten saged salah siji nih. Tanggal 1 utawa 11 tok lumayan. 30 euro tok lumayan. Mergo tanggal 11 apa maneh 11 Rejab niku wakilah tenggene kitab tarikh niku anzalallahu nura Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi batni Aminah. Jadi ku nur Muhammad mandhat tenggene perute Sayyidah Aminah. Wayahe hamile, awal hamile Sayyidah Aminah niku teng bulan Rejab tanggal 11. Wa man shoma asyrata ayyamin, sapa wonge kok poso Rejab sampai 15 dina, masyaallah. Nada munadin,
maka akan ada pengundang-undang ghafarallahu laka masalah. Maka sedaya dosa-dosa sing sampun kapentar sedaya di ngapura kali Allah. Iku nek poso sampai 15 dina. Napa kudu urut mboten? Pak kok jarene enek sing ngomongi makruh nek poso Rejeb. Poso makruh, poso Rejeb dadi makruh niku nek siji nganggep poso Rejeb niku wajib tambah makruh mana iso haram. Karena sing diwajibno Allah namung poso Ramadan. Nomor loro sing dadi makruh salah siji niku poso Rejeb sampai full terus duwe penganggep iki kaya Ramadan. Kaya Ramadan. Makane ben boten kaya Ramadan yo gak full ngoten lho. Napa wau sedina napa 7 dina napa 8 dina meten hadis wae. Napa sedasa dinten napa gangsal 11 dinten. Pokoke boten di fullno terus duwe penganggep nek iki kaya Ramadan. Iku sing salah penganggepe niku mboten posoe sajane. Penganggepe keyakinan terus duwe keyakinan Kanjeng Nabi netepno iki kaya Ramadan boten. Cuma memang menapa niku memotivasi kita kangge ngatakno poso tenggene wulan Rajab. Pun lanjutane niku al-kharis fil ibadah, semangat rakus tenggene ibadah sae. Gak puas poso sedina, pengen poso 7 dina. Gak puas besok 7 dina, pengen 8 dina. Gak puas 8 dina, pengen 10, pengen 5. Niku sae. Berarti kan nambah ibadah. Gak puas poso maca Quran sahalaman, pengen 2 halaman, pengen 3 halaman, pengen 1 juz niku sae. Tapi nek al-haris fi dunya fi amwalid dunya tenggene bondo dunya niki ditulis sak tenggene kitab Taurat. Al-haris utawi wong sing serakah, rakus iku fakirun, fakir. Wong fakir niku terus kekurangan terus. Wa in kana malika dunya senajan wong sing tamak niku dadi raja dunya. Masih wis posisine wis dadi raja. Tapi nek jek duwe sifat tamak, rakus, serakah, maka hukume kaya wong fakir karena merasa kekurangan. Wis oleh sakmene pengen maneh. Sing kangge dirine sendiri, bukan kangge rakyat. Nek kangge rakyat, kangge kesejahteraan wargane sae. Wal muti' lillah utawi wong sing taat lillahi ta'ala marang Allah Ta'ala iku mutaun ditaati linasi maring manungsa. Wa ing kana senajan ana sapa wong sing taat iku maklukan dadi budak. Tiyang nek manut Allah, taat kawe Allah, ajeg salat napa mawon ibadah dilampahi. Niku wong-wong niku manut karo piyambake, senajan status piyambake niku budak. Teng kita sejarah. Kuwatah budak sing dadi tokoh-tokoh muslim dunia. Nggih, kita ngertos sing kawitan adzan sinten? Kawitan adzan tokoh adzan sahabat Kanjeng Nabi. Bilal bin Rabah mantan budak. Niku piyambake tasih dianggep budak lho. Meskipun pun mantan pun merdeka karo Abu Bakar, tapi wong ndeloke piyambake jek budak. Tapi kali Kanjeng Nabi diparingi kemuliaan niku mengumandangkan kuwata sahabat Nabi sing derek Kanjeng Nabi, khadim Kanjeng Nabi. Niku ahli ilmu, ahli hadis Kanjeng Nabi, ahli qiraah Kanjeng Nabi. Niku kathah sing saking budak. Mulya sangat karena piyambake manut Allah, manut Rasulullah sedanten dadi pengimam. Bahkan enten cerita niku enten wali, masyaallah. Wali niku putrine niku dadi wali. Enten keluarga, wong tuwa, gak rumangsa, gak krasa nek putrine niku dadi wali Allah. Karena taatan nggih Allah, boten nate durhaka Allah. Nah, tiyang sepahe niku zaman rumiyin niku nek penerangan niku kan ngangge minyak nggih, oblik niku. Nggih, ngangge oblik. Nah, niku ketelasan minyak. Akhirnya peten.
Terus putrine wae sing wali putrine. Bu kok peteng Bu? Iya nak, tenteran minyak. Disene toyo mawon. Lho, mosok banyu iso ngurupno geni pun dicubi mawon Bu monggo. Disene toyo Pak Kuki. Disumet ngurup kok. Ngurup. Kok iso ngurup? Putrine sanjane tengen. Man atau Allah atau ahu kullu syai. Kuwi temuan. Sapa sing manut Allah, maka segala sesuatu akan manut dheweke. Kita nek manut Allah, napa pawon sinten mawon bakal manut ten kita. Niku pun dawuh Allah ten ngene alam roh niku. Kok dal nyiptakno donya, nyiptakno bondo donya. Allah niku dawuh ten ngene donya. Ya dunya. Ikhdimi man khadamani. Wastahdimi man khadamaki. He donya ladenono sapa wae wong sing gelem ladeni aku. Nek ana menungso kok gelem taaten aku ten Allah, maka donya kudu ngladeni. Makane enten wong taaten Allah niku donya mara dhewe. Karena memang perintahnya Allah ngoten. Tapi wastahdimi lan jadikan dia pelayanmu ketika dia hanya melayanimu dan lupa pada aku, pada Allah. Wong sing geleput masalah dunia malah diperbudak kali dunia sampai lali tenggene Allah. Terakhir wal qani utawi wong sing qanaah. Atine qanaah niku nerima ing pandhu nggih oleh semene yo nerima sami dina iki berarti sakmene alhamdulillah. Dhewe sakmene yo alhamdulillah. Kita itu sajane mboten nanti kurang. Secara materi jumlah itu dengan kebutuhan linear niku mboten nanti kurang. Cuma kita ngerasa kurang akeh nggih mboten. Ngerasa kurang akeh, nek kurangnya mboten. Cuma kurang akeh awak dhewe ngerasa. Sajane cukup. Wal qani wa utawi wong sing wis marem nrimo ing pandung asakin alqalba atine wis ayem. Ghaniyun dadi wong sugih, hukume kaya wong sugih. Wa ing kana senajan ana sapa wong sing qanaah sing marem ayem niku jarikan wong sing luwe. Tiyang urip qanaah, masih luwe tetep nrimo. Bahkan luwe nek iso dadi warak. Niki enten kisah. Wa harobat lan melayu melarikan diri sapa imro'atun wong wadon asiratun kang dadi tawanan perang min biladil kufri saking negara kafir. Enten siji tiyang estri wekdal didadekno tawanan kali tiyang kafir wong muslim muslimah terus saged melarikan diri. Wa masyab lan mlaku sapa wong wedok niku mi'atai farsahin 200 farsah. 200 farsah niku nek jenenge itu. Sak farsah niku 5,5 kilo. Wis anggap ae paling titik 5 kilo. Sak farsah 5 kilo. Lah lek 200 farsah pirang kilo? 1000 kilo. Nggih betul. Sak farsah niku 5 kilo. Niki wong wedok melarikan diri niki 200 farsah. 1000 kilo. 1000 kilo kene ndi Pak? Ulah langkung. Jakarta paling 500-an nggih lho. Mungkin pucuk Jawa Timur sampai mungkin nggih, mungkin lho makin gitu. Niku melampah sak menep dene. Lho niki lam takun sayan ora mangan babal blas. Mlaku sakmono adoh Pak. Mboten mangan blas. Fasulilat nomor ditakon kaifa qawiti kok iso sampai kuat gak mangan semono suwene alal masih ngatasi mlaku bila aklen tanpa mangan. Jawab sing estri faqala kullama jitu sumangsane aku luwe ora tu mongko maca sapa ingsun kul wallahu ahad aku maca surat al-ikhlas salah tamarratin kelawan telung ambalan fa'as ba'u mongko dadi wakil mergo wis tawakal qanaah nerima ing pandhung ten Allah pasrah ten Allah
luwe 1000 kilo boten makna napa-napa, boten dahar napa-napa, diwacakno kulo mawon saged wae. Monggo dicoba. Ayo. Monggo dicoba nek kula derek kaya mergo samate niki qanaah marang ten Allah niku lho. Koneksine pun ten Allah. Pun boten ten kita-kita. Nek kita kan koneksine niku jek barokah. Lho nggih ta itu. Kita mau sahur jam 3 nggih Pak Bu. Dengan sahur jam 3. Jam 9 wis nakono buke kok buka apa? Ibuke wis grem-grem kok buka apa wae. Kayane gereh enak iki. Kayane iki enak iki jan kono. Wong poso iku apa ae. Enak. Wong sing dipikir iku, kita dereng saged. Nah tapi nggih lati. Pun pikir ono kabeh. Lajeng masalah fikih kula lajengaken tasih enten sedhik. Tasih enten sekitar 15 menit. Kan sing kita lakukan sadurunge kula lajengaken puasa. Masa gitu. Rajab bisa pakai puasa Senin Kamis. Oke. Niatnya. Sebenarnya mboten nusa kali gabung niat pun otomatis. Pun otomatis. Selama kita sudah puasa Rajab dan pada waktu itu hari Senin otomatis lo kecanda biasanya. Terus ramusan. Mulai ini apa? Niatin apa? Mulainya poso, Pak. Poso bulan Rajab ya. Oh, mulai poso pertama kan enten sing Sabtu malam Senin itu pun mlebet Rajab. Berarti Ahad pun Sabtu malam Minggu. Sorry. Enten nggih. Sing damel hisab meskipun tidak imkan rupiah hilal niku Sabtu malam Ahad pun mlebet 1 Rajab. Berarti siange Ahad. Nggih ngoten nggih. Lah sing derek ru'yah niku istiqmal ulang Jumadal akhir digenepno 3 dosa. Berarti Sabtu cik melebet tanggal 3 dosa Jumadil akhir. Melebet seji Rejepe setunggal Rejepe Ahad malam Senin. Sehingga poso ning Senin. Dadi monggo jenengan derek sing tanggal 1 niku Setu malam Ahad utawa sing Ahad malam Senin. Niku milih dhewe-dhewe Pak, mboten usah mengaruhi kancane, mboten usah ningali kancane. Jenengan marang sing pundi, istiqmal apa hisab. Mpun lewat mboten napa, tidak harus dimulai tanggal 1. Dan Nah, piye puasa memang sing utama wau nggih, sing utama wau kan nggih. Sing mungguhe hadis wau nggih, mungkin terpengaruh nggih. Iku bukan puasa tanggal 1. Tapi puasa 1 hari di bulan Rajab, puasa 1 hari di bulan Rajab ganjarane kaya poso setahun. Di tanggal pinten? Monggo kersa. Terus pitung dina ngoten, monggo kersa tidak harus 1 sampai 7 mboten, bebas mawon. Nah, dihitung piyambak. Ngoten mawon. Enten malih? Nggih, selain disunahkan poso tenggene bulan Rajab niku ugi disunahkan ngatakan maos istighfar. Bagi Rajab niku bulan istighfar. Mungkin nek sabar ruwah bulan sholawat. Ngatakan sholawat. Nek Ramadan bulan Al-Qur'an, ngatakan maos Qur'an. Ngoten lho. Plote piyambak. Tapi umpami Rajab sholawat dipun napa niki kan namung salam mawon. Ten Rajab ngakakno istighfar. Terus ulama niku nggih bagi Rajab niku dadi 3. 1 sampai 10, 11 sampai 20, 21 sampai akhir. Dibagi 3. Dibagi 3 dalam hal apa? Donga. Untuk 1 sampai 10 niku subhanal hayyul qayyum kalau den proses. Subhanal hayyul qayyum. Sakata-katae nek saged pitung dosa. Umpami luwih akeh luwih apik. Subhanal hayyul. Selain niku selain istighfar. Terus yang dikatakan lagi mboten ampun tidak kalah pentingnya niku donga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Itu terus. Bar salat iki ditambah. Di salate saniki nambahi kali donga Allahumma barik lana. Kuping 3 ping 3 ping 7 mboten.
fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Muga-muga diparingi berkah Rajab kali bulan Sya'ban terus umure disampaikan sampai Ramadan. Berkah niku napa tambah sae bulan Rajab tambah sae, bulan Sya'ban tambah sae. Nanti Ramadan puncak sae. Nah, karena barokah itu kan artinya ziyadatul khair, tambah kebagusan. Mboten namung bagus tok, tapi tambah. Makanya tuduh aful hasanat wasayyi'at fi asyhuril haram. Kebagusan, kesaenan maupun keewean niku berlipat ganda tenggene wulan-wulan haram. Ten wulan haram niku Rajab nggih, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Niki tikel-tikel. Nah, mare Ramadan nggih. Tikel-tikel, makane nglakoni kesaenan yo tikel-tikel ganjarane. Nglakoni kemaksiatan yo tikel-tikel dosane. Nah, niku makane ngati-ngati. Pun dadi ngatahaken istighfar, ngatahaken poso, ngatahaken donga, ngatahaken kesaenan-kesaenan sing liya. Maksiat-maksiat rada direm, disuduh. Pun kalau kita sampun masalah fikih bahas masalah wudu, nggih, wudu enten rukune, wajibe, nggih niku niat, bukan saat nek sedanten manah tulis sae, lajeng kaki sampai 2 mata kaki niku wajibe. Sunahe diwiwiti kali bacaan basmalah. Terus nek wudu nek saged tenggene tempat sing boten najis. Nggih, boten ten WC, boten ten kandang, nggih boten tempat sing memang khusus kangge wudu. Terus kemudian miwiti basmalah, basuh tangan, terus umur, terus hidung, nggih baseno irung, terus napa niku telinga nggih kanan kiri, nggih. Terus kemudian ndonga bar wudu niku sunah-sunah. Lah wudu niku nggih enten makruh-makruhe sing kurang sae, mboten sampai batal, mboten sampai dosa, mboten sampai haram, tapi makruh kurang sae. Napa mawon siji? Napa niku israf fil ma, berlebihan menggunakan air. Berlebihan guna air. Artinya ngeten, nek toyo niku cara keran jenengan buka separuh pun cukup, ora usah dibuka full, ngoten lho. Nggih kan? Ukurane ngoten. Nek kita kok dibuka separuh pun ngicil-ngicil pun cukup, ora usah dibuka full, guwan-guwan. Ana Pak nang kene akeh banyu lho, boten. Boten masalah terkene ana banyu boten. Justru ngadani kita disiplin iki menumbuhkan rasa empati. Kata sing itu niku tasih kekirangan toyo. Niku termasuk ekoteologi nek yang kemenak, menjaga alam sing hubungane kali ketuhanan, kali ibadah, menjaga alam. Niku terus napa niku minta bantuan orang lain. Wudu niku nek saged ibadah napa mawon, nek saged ditandhangi tiyang mbak nek saged. Ora usah njaluk tulung liya. Njaluk tulung dalam hal apa? Njaluk tulung kanggo ngusapne. Karena ngeten Pak, kita ibadah niku nek kita wiwiti saking usaha kita mulai awal sampai ketika ibadah sampai bar ibadah niki kita berhak pahala full. Jadi fi juddin wa nasyatin, semangat dan usaha untuk ibadah niku bulat. Allah bijine niku bunder kita memang semangat ibadah. Tapi nek merintah wong liya napa putrane, napa santrine, kongkon njukukno, kongkon ngusapne, kongkon ngecurno, macam-macam njukuk bantuan, niku berarti kan ngrepotno wong liya. Nggih. Nomor 3, wudu, ngusap atau basuh luwih saka 3. Batese wudu nek dawuh Kanjeng Nabi, sapa sing wudu pisan-pisan
maka sampun sah sampun cukup ajza'ahu fis sholat, maka sampun cukup sampun saged dienggo sholat. Satu kali basuhan, satu kali usapan niku sampun cukup kangge sholat. Nek ping loro yudo afu ajru, maka ganjarane ditikel loro. Dadi kumur kok ping pindho niku oleh ganjaran loro. Ilung ping liru sedanteng kok ping kalih niku oleh ganjaran tikel kalih. Wa man tawaddo'a salasa marrat, nek wudu niku kok mbasuh musape kok ping telu, fa huwa wuduul anbiya wal mursalin, iku sing wudu sing diajarno para nabi, para rasul, ngepasi sunnah. Tiga niku ngepasi sunnah. Lelek luwe berarti berlebihan, padha israf wae. Berlebihan menggunakan air. Niku ngati-ngati saestu. Kemudian napa niku berwudu tenggene tempat-tempat sing dimakruhno. Kaya wau tenggene tempat najis. Saene niku kan wudu tenggene tempat sing pancen khusus wudu ngoten. Biar apa? Biar kita niku saged ngucap dongane, ngucap bismillah nggih saged. Badhe wudu langsung ngangkat tangan donga gak usah pindah tempat saged. Nggih kan nek langsung teng wudu lho. Langsung napa maneh kula seneng nek wudu pas ngadep kula pisan. Wudune langsung ngadep kula jenengan niku. Kang enak Pak. Dadi bar wudu langsung gak usah pindah, langsung wis. Ndonga langsung asyhadu alla terus ini. Tapi nek wudune kok umpama posisi mboten ngadep kiblat kan leren puter balik, utawa nek teng kamar mandi posisine berarti kan kudu medal piye niku lho. Tidak efektif ngoten. Niku tapi nggih mboten sampai haram, mboten sampai dosa. Nek pancen kita nggadahi nggih namung kamar mandi niku sitok tok niku, nggon wudune nggih teng mriku nggih mboten napa karo dongae muga-muga diparingi rejeki gawe omah sing gedhe, duwe musala dhewe, duwe kamar mandi dhewe, duwe tempat wudu dhewe. Alhamdulillah. Ngoten malah kersa. Ngoten. Niku babagan makruhe wudu nek dilampahi kurang sae, tapi mboten sampai dosa, mboten sampai haram. Lajeng napa wudu niku enten batale. Batale sing kala ben kula terangkan masalah hadas kecil. Hadas kecil itu berarti perkara sing batalne wudu. Nek dilampahi sengaja gak sengaja, maka bab wudune hukume batal. Berarti nek kabeh salat wudu malih. Sing pertama nggih niku medal napa mawon saking dalan ngarep dalan guri, kejaba mani, kejaba sperma. Baik niku rupa pipis, rupa darah, nggih, rupa benda padat niku hukume batalno wudu. Maka selain wudu sadurunge kudu istinja, cawise dibersihke sik panggonan medale nembe mantun-mantun wudu. Niku sing pertama. Nomor kali nggih niku ilang akal. Napa mergo mendem, napa mergo setek ayam nggih epilepsi utawa mergo semaput. Semaput gak sadarkan diri terus tangi-tangi lho aku nanti digotong wong mari kecelakaan. Nah niku umpama kok duwe wudu-wudune batal. Lajeng kemudian tilem sing posisi tilem sak liyane lenggah. Posisi tilem kok sak liyane lenggah wudune batal. Berarti nek posisine lenggah boten batal. Nek posisine lenggah boten batal. Tapi nek posisine napa melumah, napa miring, nggih, napa murep malah batalne wudu. Senajan to ketika tilem boten ngentut. Takono kancane aku mang kok keturun sajane nggo 5 menit 10 menit. Kira-kira aku ngentut gak? Ora. Senajan ngono hukume tetep batal. Karena sing dienggo pedoman iku kesadaran. Mboten masalah ngentut napa mboten. Niku memang hikmah mawon saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan dawuhaken bokong niku taline nang mripat utawa mripat iku dadi taline bokong. Maksude mripat niku kesadaran niku saged dadi kontrol
ngerti aku ngentut apa ora, niku nek melek, nek sadar. Tapi nek pun tilem, maka sudah hilang kesadaran, boten ngertos napa sing kedadian ten awake. Sehingga niku dadi hukum batal wudu kejaba nek lenggah. Karena wonten hadis khusus sahabat Kanjeng Nabi pas lenggah turu mulai ngisak, mulai bedho maghrib sampai kate ngisak tengah wengi digugah Kanjeng Nabi boten usah wudu malih. Mergi tilem dalam kondisi lenggah. Lajeng kemudian demek kelamine dhewe sing ngajeng utawa sing wingking. Kalih telapak tangan sing bagian dalam. Sing langsung demek kulit antar kulit. Sing boten enten aling-alinge sarung maupun celana. Nek umpama enten aling-alinge sarung celana nggih boten, tapi nek langsung kulit padha kulit ten kene kelamin depan utawa bolongan wingking iki nek bokong boten, nek bolongan wingking maka hukumnya langsung batalne wudu. Senajan boten enten najisi. Garing senajan garing tetap hukumnya batal. Karena sing dihukumi sentuhan kulit. Lajeng sing terakhir niku sing ten perbedaan ulama niku sentuhan kulit lain jenis nggih lanang wedok sing boten mahram. Nah niki perbedaan ulama. Enten sing ngukumi batal, enten sing ngukumi boten batal. Enten sing ngukumi batal tapi enten syaraté. Nek sing madzhab Syafi'iyah tidak ada syarat. Kalau demekan kulit sengaja gak sengaja nggih. Syahwat boten syahwat hukumnya tetep batal lain jenis. Boten enten syarat napa-napa. Enten sing ulama sing nek demokan napa lawan jenis kulit padha kulit. Enten sing batal niku sing demek. Sing kedemek boten batal. Berarti sing sengaja demek hukumnya batal. Masih sengaja. Jadi ada subjek, ada objek. Yang batal itu subjek ya, kan sing ulama sing mensyaratkan. Mergo ten Quran niku napa dawuh niku napa? Masyaallah. Ya masa niku kita sing demek. Bukan saling demek, tetapi sing demek. Nah, enten ulama sing memberi syarat seperti ini. Sing demek berarti batal. Sing kedemek boten batal. Enten malih sing maringi syarat nek syahwat batal, nek kemerenyeng. Ngetos bisa sahabat nggih mosok diterang. Kajawa. Wah, mulai kacau. Pokoke nek kepengin demekan kulit lho. Kemerenyeng ana rasa piye ngoten niku, maka hukumnya batal senajan sing demek atau sing demek ukurannya syahwat. Sing ekstrim Hanafiyah salah itu. Sing dimaksud batal itu nek sampai kumpul badan. Sampai kumpul badan jima kaya sak bojone niku sing batal. Nek nggur demekan masih syahwat, masih didemek, masih kedemek boten batal niku ulama beda. Mergi pancen lafaz teng Quran niku unik saestu. Satu lafaz niku saged diinterpretasi atau ditafsiri macam-macam. Makanya kita mboten sanggup Pak maca Quran langsung nemu hukum mboten saged, ampun macam-macam. Tapi bukan berarti kita mboten asal belajar Quran, tetap kita belajar Quran. Mau terjemahan ini monggo. Tapi duwe penemu langsung iki hukume ngene teko Quran, ampun. Kita sanes mujtahid. Kita sanit ahli fikih, kita niku wong manut, wong awam. Sing nek hukum napa-napa niku manut ulama. Nah, nek sing pun dijelasno ulama. Ampun nggih, enten sing tanggapan masalah wudu. Biji insyaallah masalah mandi besar. Juga dalam hati subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka